Jadi kitab Musnad Ahmad itu regane 2.700.000. Niku kula gadah kalih. Karena saya diadat kitab niku dua percetakan, dua penerbit. Kuatir kula kalau satu penerbitnya ada masalah, saya bisa mengakses penerbit yang apa? Berbeda. Misalnya kalau naskahnya kurang apa? Jelas atau ada masalah. Kan kadang ada masalah, kok ngene tenan ta ora, terus mungkin di naskah lain ndak. Kue Arba'in Nawawiyah mudi sak naskah, padahal regane 5.000. Apalagi kayak Ihya, saya Ihya itu punya berapa ya? Cetakan Toha Putra lokal punya, DKI Darul Kutub Ilmiah punya, cetakan Darul Hadis Al Qahirah punya. Semakin kitab induk sama malah punya banyak cetakannya. Karena tadi jagani kalau ada salah naskah atau ada beret atau apa yang enggak jelas, saya bisa mengakses. Dan Quran ya juga sama seperti itu. Makanya dulu ada Mushaf Utsmani itu sampai 4, kila sampai 7, terus jadi kira apa? Sab'ah. Karena ya tadi apa ya, logika lughat itu kan beda-beda dan itu kita butuh. Misalnya nusron ada yang apa? Busron. Ya maknanya sama, tapi kan naskahnya memang nggak masalah itu. Secara lughat memang seperti itu dan Nabi memang membolehkan dibaca dengan 7 apa? Cara. Kue kober tuh ngono. Karena saya pengagum Imam Ahmad. Karena itu otaknya, pikirannya, mentalnya sudah nubuah. Pikiran dia paling ketika saya heroik di dunia itu adalah kenangan terbaik saya saat saya di akhirat. Nah, menurut saya sekarang yang paling mudah itu kan sujud. Sujud itu nggak ada yang nyalahkan kamu, paham ya? Negara juga nggak melarang. Nak kowe demi heroik terus jadi ekstremis kan orang mesti sahid. Karena dia itu, kenapa kamu tidak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku aku salah, aku jengak. Nah, pangeran aku api. Aku mulai cilik sering salah, itu tidak iman. Ya, bapakku kadang aku salah itu rasa keimanan. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya, kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus hal hasaba huwa binafsih am malaikati. Lalu ketika Allah menghisab itu dia sendiri, Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar Rasul Arabi itu. Ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, la binafsi. Allah menghisab dengan diri sendiri. Oh, Arabi guyu-guyu ngakak, wah bagus lah kalau gitu. Guyu ngakak, nggak bagus lah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musuh wong dhaif, iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat tak musuh wong dhaif ngono ae. Bagus lah itu ketika mana. Tapi apa kata Nabi Musa? Kowe nak upun roh wong sing seneng swarga ya iku. Jadi dene kuwi. Baguslah kalau Allah sendiri yang menghisab. Fa innal karim idza ra'a zallatan ya'fuan. Karena wong sing lomo, sing apian nak roh kesalahan iku anane kepengin nyepuk. Kok Allah iku karim, ciri utama karim nggih gampang. Sempurna. Hisab binafsihi. Cocok. Nah, kula ya ngono. Kula kok ketemu wong fikih, perkara dhuwit nggo salam templek mbek balik, oh geger so pasul masak. Tapi nak ketemu pangeran kan aku suka, ah duwe sakmono. Jadi ngadepi pangeran luwih gampang, yakin. Ora kok krana kita nyepelekno gak saking husnudzon kita jen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku, sepuro pangeran tak gampang sepuro pangeran. Karena ya memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan dia itu mudah. Ya gampang betul, memang nyatanya gampang. Wis adinu yusrun betul. Mana wong Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhakur rabbu? Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam dari Kanjeng Nabi. Terus jawab wong Arabi begitu, lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi, itu ditakwil apa enggak? Napa ditakwil apa enggak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita enggak boleh membayangkan Allah kayak makhluk, semacam-macam. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya, enggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma ya guyune ra koyo kita. Allah di tangan ya ben di tangan, tangane ra koyo kita. Jadi cara mazhab Salafi ra gak usah ditakwil, tapi tetap tanzih 'ani syibhi, tetap Allah itu mukhalafatul lil hawadits. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sing ngene sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki manani. Wa ma qadarullaha haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saya maknani itu. Wal ardu te bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman nu nganggo tangan, tangan nganggo sikil. Terus was samawati te pira-pira langit matwiyatun dilempit biyamini. Ayo. Apa biyamini kira mana nih? Tangan-tangan jare Mustafa, oh, Wahabi ya berarti. Wahabi baru berarti. Ya ora apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi Pangeran wa alqaitu alaika mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Wa litusna'a lan supaya digawe sira ala aini ben nyenengno mripatku. Saat aku gawe kowe tak go delok-delok ben aku iku seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan makhluk. Mulane kula niku niki fatwa kula terbuka. Kula niku sering cerita tentang santri-santri kula teng Sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafadz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika Ibnu Umar, cah cilik ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane lho nggih, nek Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane lho nggih. Cara mazhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cah cilik kok aja oleh diulang maknane Quran sih. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafadz tasbih yang di Quran nggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul lil hawadits, bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ana ayat yadullahi fauqa aidihim. Paham ya? Misalnya was-samaa banainaha bi aidin. Lah napa maknane was-samaa ing langit banaina bangun ingsun ha ing sama bi aidin. Ayo maknane aidin napa? Tangan. Tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah maknane orang arah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Misalnya Mustafa itu tangan kanan Gus Bak, meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh tok. Mosok Mustafa sing jenggoten tanganku kan ya ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya Gus Bak. Oh kan tangan kiri nih. Bukan itu maksudnya yo ora kok terus tangan kan yo ora. Maknanya orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Lha ngono kok geger. Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ra roh luhur dari Imam Ghazali. Kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok geger. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkarane kuatir ngrekayasa Quran. Oh, karena kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, gak mungkin bahasa gak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa mesti kang nyambut hartane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok nyambut. Ya ora. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, ben nyileh HP-ne ben tak nggone SMS Mustafa. Nyileh apa njaluk? Eh cangkem elek. Misale nyileh sepeda motor terus kowe ape ngene, model sok zuhud. Ben nyambut sepeda montore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife ma abaqail aini, kahanane tetep. Nah kalong jenenge ya. Mosok ape ngene? Ben aku nyileh sepeda montore njaluk. Lah iya zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waro'i sukhton. Kadang sebab waro'i kowe malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe maksa waro'i malah digedingi pangeran. Yo ceritane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Mbek Sidina Ali dijupuk, pangan. Kena rabu, iki waroi sing nak kowe ra nglakoni malah digedhingi. Mergo logikane gampang ya, Fuad. Ini penting ya, tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misalnya kurma iku ceblok. Wae Ruhin atau wae Mustafa. Wae wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokromo. Sing duwe iku wong Jakarta. Kan gak mungkin wong Jakarta baleni meneh ning Wonokromo mbok jupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma, duwe kurma ku wis kasumber. Kita kudu husnudzon, nak pemilik iku wis mu'rid, mu'rid iku wis gak peduli. Itu satu. Nomor dua, jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki sangka wong mukmin. Ane kadang wong alim kudu tahu jaluk. Senajan to ojo sering. Guling-gilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate jaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong jaluk. Mergo kadang ra jaluk blas iku motive ora waroi tapi sombong. Moh buta wong li. Urip kan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nak kowe jaluk terus dadine toma. Ora jaluk blas dadine sombong. Akhirnya kira di ta'aluk mbek wong liya. Mergo ora tau jaluk, ora tau utang jasa, akhirnya ngrasa ora di ta'aluk ambek wong. Mulane Nabi yo biasa jaluk sahabat. Tapi yo tetep ngelarang jaluk. Itu duduk perkara nih, nak jaluk iku didik saling tanggung jawab. Nak ora jaluk niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita ada rencong jogeman jaluk murahan. Tapi kita juga punya tradisi ulama, kami wae bangun pondok, nak wong tuamu gelem nyumbang ya ben nyumbang. Semuanya jadi tradisi jaluk. Tapi duduk perkaranya beda, beda dan dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krono waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho, ki nyangka wong mukmin ra rido ku cek suudzoni, rumangsamu ing donya sing lomo kowe tok. Iku nak berarti ke darani wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lha saiki bayangno mukmin medhit iku dosa ta salah? Paham ya? Paham ya maksud? Lha cek elek waroki wae kok suudzon wong sak donya. Jadi wong iku kudu mikir. Nah, kecuali duit sak miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngumumno nak mutamawal, mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nih fikih nak muhaqqarat yang sepele, yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekek kan separuh ceblok terus kowe biasa melarat. Nah, aku biasanya yamin ini cek rokok, iki tekek kok cek separuh. Iki berarti sing duwe rawan golek. Ora usah ngono. Sak rokok wae. Suwane-aneh. Mulane masyhur ngendikane Sidina inna minal wara'i sukhta. Ana waroi sing malah digedhingi Pangeran. Mergo berlebih. Mulane kadang gasab iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasab mergo suudzon, yo nak sandale tak go rido, nak gak rido. Lah, bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal. Nah, engko ya ana hukum adat, kecuali sandal karfil, mbok andalan dak kok kotak kok mbok jupuk. Lah iku. Tapi nak sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra rido buang kune. Wong kan mesti diukuran dhewe-dhewe, kan ana ma'ruf, ma'ruf sesuatu yang dikenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'ato, mu'ato ulima ridho. Jadi nak jual beli, iku misalnya kan HP iki tak tuku 1 juta, oke Gus, terus jual beli nganggo se. Tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung ning gone Ruhin. Ora oleh meni. Kan niki gedang piro? 20.000 Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro, Hen? 1000 Gus, bayar neh. Terus Ruhin kecangkeman. Lho, mestine nak cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa kowe jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan gak ning ngarepe kan. Yo. Ayo mbok lebokno kaidah, mbok jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong, wong di depannya. Ayo apa oke? Jaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya sah dianggap bai' mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tanpa sighot. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Makanya dari Fathul Mu'in wa qala ba'duhum bi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sairil uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misalnya kita lagi rukun mbek Ruhin, gasap sandalnya kudu wani, tapi nek lagi nenengan, wah ojo. Kan iso diukur. Misalnya aku nganggo sandale Ruhin Mustafa, wis pede ae kan gak ono ceritane murid digo gurune gak gitu. Wis ngono. Jadi wong kan ya biasa, masyur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu adanya ada bubur yang miliknya Bariro. Nabi itu kan menceritakan dalam dua, yang lanang Anas, yang putri Bariro. Mulane dia biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun cerita dalam putri Bariro, sing lanang Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, "إنها لبريرة وهي لها صدقة." Ini untuk Bariro dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah karena Bariro itu cadalem, terus kadang Ansor sakit cadalem Nabi dikasih. Ya sama lah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati candalemnya Mbah Mun karena sing ngidmai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama anak dalem sampai sekarang karena dulu yang kangelan dari yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian cadalem itu dulu lah privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamu. Tamunya beliau kan banyak, nggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu, kalau sama cadalem udah sering ngasih. Tapi apa jawabannya di هي لها صدقة ولنا هدية. Serapopo tak pangan. Pikirannya sahabat nang ngekei Bariro mesti sedekah. Mosok ngekei aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja هي لها صدقة ولنا هدية. Ketika sahabat perasaan memberikan Bariro tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi lima ridho ya gak apa-apa. Bariro ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau ndak jadi yo kan yo misalnya Ruhin yo gedeng tenan, misalnya Ruhin yo gawe teh aku, bar iku Ruhin yang jeding. Sebagai apa nang jeding suwi ra tak ube-ube kan yo malah lucu. Wes ube ora usah pamit, ube teh ora ube. Ora iso terus iki ngenteni isine sing duwe. Ya goblok kudu nemen-nemen. Nah kecuali duit 10.000 duit andalan ora oleh. Duit hidup dan mati. Apa kan? Duit hidup dan ora oleh jupuk tanpa pamit. Tapi bangsa sing sepele-sepele. Nah mu'atha itu يجري في سائر العقود. Berjalan di semua napa? Akad. Misalnya kene numpak bis. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misalnya kula kan bolak-balik Bali lewat Jombor badhe teng Semarang. Bayarnya kadang wis Magelang. Apa meneh nak bis gak patas, bayangno sing ora patas. Ke numpak kok Giwangan, kula sering ngiri numpak ke Giwangan. Kok Giwangan ben Semarang, kadang ditarik iku wis meh tok secang. Terus kowe numpak kok Yogyo secang gasap apa nyileh apa piye dadi aku takok. Diarani nyewa orang bayar, ayo. Diarani nyileh kowe ora bayar wonge ngamuk, ayo. Nunut. Kok kira-kira wonge yo ngamuk. Lah iku sanggep ae ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana be mu'ato ijarah. Artinya maksudnya agar numpak yo ape ubal. Kowe yo wis siap-siap bayar. Wonge lah kondektur yo ngerti. Nah wong iki engko bayar. Jajal misalnya kowe min awalin aplik kodho. Wah, bedhe Semarang tapi ora bayar. Bisa bam. Wis diawo bisa apa? Bam. Mau wong ora usah sok waroki sok zuhud. Kulo sering ketemu waroki, kulo mboten nate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lah ke mertamune nggonku kok luguh aku ngekek luguh ke salam tok. Terus ke mau wis mbeteh kok mau muni monggo. Iso wae aku ora rido. Sesuai muni, lah jenenge kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido, sing lomo ora kiai tok, asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras ku luwih akeh timbang sing ora. Mane ويجري ذلك في سائر العقود. Semua ulama membolehkan akad mu'ato di semua akad. Mane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikih mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kula aturaken. Saya ulang lagi. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko غبن فاحش, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasanya bakso ning desa paling enak, wis wareg iku mung entek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone mu'ato. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nak koyo ngono iku kowe kudu akad-akadan, Pak. Bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus mau amen tokak takok kan darani kecangkeman. Mbok yo wong ku mikir ngono kok ora ero ngono. Paham ya?